tukang jogetnya yang kecil-kecil boleh yo. Bapaknya dipanggil, ibunya dipanggil, diajak ke sini. Ayo semua bergembira yo. Karena kecil joget yo. Yeah.
bentol kowe bentol kandamu cahayu tak tunggu-tunggu naralia mong siramu rinau begitu diimpenku wani sumpah apa jalumu bocah ayu acang guyang guyu Bang Asep.
apa Dek Fenty? Suara ketemu lo. Nelongso rasa rasane nangis jeneng batinku yang kelingan ramah kemuyumu laras moyo kendeng tresno gugah kangeneng hatiku dadi eling aku mring sliramu dorang masa tenange piye tenange Bisa